Kok jaran dipisui aku. Wong lanang modelan ngene iki lho janan. Lah wong saiki nggonku sesuk ya nggonku ae lho. Picek tenan. Lah jenenge cintai apa-apa kan ya gelem. Wong lanang jaman saiki anjen kok ngene lho, Rek. Lah wong jenenge ya normal lho. Ya duwe rasa pengen barang. Sabar-sabar oh, dadi wong wedoke sabar-sabar oh. Lah wong lanang lho luwih sabar wangsam. Sabar-sabar oh. Wong lanang jaman saiki ki diwehi ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwehi ati malah njaluk fefek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Kok lek awakmu diwehi saiki? Elek-elek, yo lek sok mbene ora njlehi ora malehi.